yo. Oh. Yo. Ayo. La la la. Oh. Oh iya sang Pratama kita yo kanca budal Yuk. Ayo sok. Oh. Iya. Iya. Yo. As. Oh, iya.
Jasmara ari mami Mas Mira kola warata dasih mutan wurung layon aneng kutra Prabalingga pratanding urubesmo karya mukti wong ayu pun kakang pamit palastra wes kejati awak mami tan tulus isuk indah dasar kembing terajingo ojo gawe pirang-pismo nek kupingku patenono iman domo bagus yen kongsi tumateng layon rembulan ning wengi tansah ngenteni indah paras manis esem lan goyomo kita bareng batin tan bisa nglaleke yati nimas ora ono liyane tatepon nidremu tembus ning atiku sekop sampai bawah yo aku sekop mikir iki seliramu asih sekop adi sekop aduh asih neng jero batin pengen tansah sesanding yo mung karo nimas atiku mung kanggo nimas ternyata bapak malah kita kadresnan iku pancen goyangane yo enggalane goyangane so Yuk, Ma Dewi Penangsang. asik Aduh. Yuk, iya, kosto. Awas.
Iya, awas, awas. Oh ya, ae, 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 ya. Hampiak prawadya bala kuda berangsang hari Rangga jadi sigra lumasana magita gita ayo sing padha hati-hati yo lena pangindamu gak awas yo oh yo ngaturaken lajeng dalu dumateng Panemon Sena Budaya pesipun Jatilan Kuda Penangsang saking Karangasem Kacoran nggih Mas nggih. Nggih nyamijiken sak kanca mbok pilih dalam rangka Pesta Rakyat Lapangan Tirtowadi Mati Slimayo Jakarta. Nggih, mbok pilih kula sak kanca badhe ngaturaken pasugatan kalih Bapak nggih punika Bapak angka setunggal nggih Mbak Sita. Nggih. Bapak Putri saking kanca-kanca Mahadewi Penangsang lah mengke Bapak pungkasan tasih wonten Bapak Putra semonggo katuran amirsani nggih Mbak Sita nggih. Ya dikasih napa niki Mas? Iya Mas, dikasih napa Mas? Apa Mas luwak? Derek, ra ono lagu derek. Ya langsung dikasih saya. Semoga Mas. Ayo Mahadewi Penangsang Ada Mbak Sinta Asmara. ada Betina Arif. Halo. Kata korai. Ingat yuk. Angenku ngambara anak Gustika ngitung lintang sesulung padang rembulan tak kelei ono ngendi si panjarino tak iringi hidup tenang
lung-lungan kang rabatan amo sorot rakyat jiwaku tak kirimi ayang iter tak samer keyang enso miler para rasa seliramu tansah pikir wangi bayang beda atiku sing ngondirta saupomo napa boyong aku bisa ngitung rengkong lidani rembulan aku sabar kuwatir lakon abjambar sakar mekar ing ora-ora kang sakar kang tahan apa-apa tunggu men sing terta kanggo nelase luka-luka hatiku ada kuda berangsang asik sama Dewi penangsang lagi. wah sudah Ayo Mbak Sen. enyong Iki lo. apa Fedika, ayo. anganku ngamborongan nembus eko hitung bintang sesulo padang rembulan tak golek ana ngendi si pancen rino tadepe hitung tantoke jatuh Lalunitan lulungan Aku Iya. Saro anggrangki jiwaku Sandiri Layang kisin Tas Angin sumir Warna kroso Seliramu tansah Rino bengi wawayan momedo hatiku sikon terto sakomomo kapan boyo aku bisa gegemitan rego tendang rembulan satu lagu sudah mas Iter Semilir ya. Lanjut apa lagi Ki Kak Sita? Apa mas? Tadi ada Esa Enjang. Boleh. Terus Saiki monggo. apa mas Farel? Dari Suragane boleh. Gibri mau Derek iki mas. Juragani cek request apa mas? Angel nggak jaluk Iki kowe njatil Suragane iki.
ditawel karo mesem guyu Iya. Memang untuk Anda. Halo. Oh. Padahal bengi saiki. Ora bakal lali marang aku iki ngono wae saiki wis bledane aja mangan nongko pangan bakmi digoreng lemong biyen ketno ngopo saiki kok beda saben dina aku ditinggal lomo Aduh. Jare tresnane takon mati sapaya mati ora bakal lali
marang aku iki ngono wae saiki wis bledane ojo mangan nongko mangan bete digoreng lengo biyen kena ngopo saiki kok beda saben dina aku ditinggal lomo saben dina aku ditinggal lomo goyang nggih sampun kantornya Mas Mendika ada esok enjang sore santan surup jane iki pripun Mas ya lagi lagu nomor napa? iki Mas Mas yang lanjut lanjut oh lanjut boleh dikasih apa Kak ini tadi ada permintaan lagu apa nganggur Mas nganggur mendem kondangan nganggur bawa apa liyane nek nganggur ya merongos kok iya Mas jane iki apa Mak Alif Mas Siti nyon apa mawar kuning mawar kuning nggih Derek. derek Mas yang mana dulu manut Mas sing dhisik manut aneh manut ya Kak ya Mas Revan lho senengane mbok senyum to Mas ora ketok ora ya, wis. ketok tak ketok nek ra ketok pikir apa ya tuh Mas wis. jane Mas apa oh sing mburi iki to suep Ayo Mas ya semoga Mas yuk buka benang yuk ya Bos kapungkur atiku kang tur bakar mangko supengko mau kang konek mangkene rasane yen lagi mate tandurane marap tansah gawe tentrem moga terus rembaka Hati
Dia mandek. Kira-kira ada mandek ya. Ora apa-apa. Ayo. Jaran sambrane ojo nyambon bareng wae dimenawe ora padha tenange la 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 Asik Sam. Yo, Mahadewi Penangsang. Yang mana ya? Yung terus ayo iya kelasane yang ku sayang terbang tinggi
datang tinggi kauman melayang-layang Bali yo. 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 Oh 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 oh. Ayo. 14 yo. Mahadewi Penangsang. Bali waras, Bali waras, Bali waras. Yo. Mahadewi Penangsang. Asik sa. Ayo. Rasane adekku tan soyo
sang yo. Ayo. Oh ya. Saben wayang lingsir wengi lipat iki ora bisa turun tansah kelingan sliramu wong ayu kang dadi pepojanku. Besok kapan gonku mendem orang besok turun apa iki sing jenenge wong gas lagi ketaman soro. Ayo sang, yang mana yo, lera-lere ganti gawe. Yo. Iya, kudu penang sang. Memang untuk Anda. Yo. Yo. 14 yo. Iya, yang mana ya? Jalan-jalan di Simpang Lima, jalan-jalan di Simpang Lima, Simpang Lima kota Semarang, Simpang Lima kota Semarang. Nyebarake tindak tanduk putih luhur, nyebarake tindak tanduk putih luhur. Anggo gaya murid bangsa adil makmur, kanggo gaya urip bangsa adil makmur. Gotong royong
rayong sifat bebrayan kang luhur gotong rayong sifat bebrayan kang luhur wis tinanam duwe watak kudu jujur wis tinanam duwe watak kudu jujur Iling-iling tandang kewining pakaryan Iling-iling tandang kewining pakaryan Ojo kongsi milik ring darbe ing liyan Ojo kongsi milik ing darbe ing liyan ing asti timne tumindak murek hasil ing asti timne tumindak murek hasil anggap kowe watak kang sifat adil anggap kowe watak kang sifat adil Urip moncer detik tumindak kang iwo Urip moncer detik tumindak kang iwo Tinjumbono cintra kuning bangsa kita Tinjumbono cintra kuning bangsa kita Mahadewi penangsang Yo dari mana datangnya lintang dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke dari mana datangnya cinta dari mana datangnya cinta dari mana yo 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 ya yo yo ya yo ya yo ya yes oh ya yo ayo pika pangestuku kanggo kowe
pasadyamo janjinan dan susah ora migunane elingo karmo tresnaku yai. Ui, nak mama. Ada Mbak Sita. Ngapuranan aku sing ora bisa joko katresnan kang tulus saka dikondo wong ayu. Eling marang janjilan sumpah sadyamo janji kang dak sumpah ora migunani elingo karmo tresnamu kang mas donga pangestuku kanggo kowe wong ayu tansah eling marang janji lan sumpah sadyamo janji kang dak sumpah ora migunani elingo karmo tresnamu kang mas elingo karmo tresnamu kang mas. Jih, sampun katur mas. Pripun Cuk? Ayo. Iya. Yuk, yang mana yuk? Kuda penangsang. Lenggang kota Ubaya
ayo tapi jangan mata keranjang akibatnya nanti hitam releng orang. Mahadewi Penangsang, keseneng aku iki kudu fokus mas, wes siap sing do geguyu iki. ngono kuwi to. Iya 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 iya. Yuk Dari jauh sudah nyata linggangnya linggang kota berbayang. ya yo Lama dan mulai dipandang tangannya melingkar agak ke belakang. kain pincuk kelong cincin baju kain kaca Salai kowe lunga dhewe selendang putih di pundak berlambai-lambaian sedapnya dipandang. Ayo jangan Surabaya gang linggang Surabaya. jemu mata memandang hati Ya dan pikiran melayang. Tapi jangan mata keranjang akibatnya nanti kita melek orang. Sampun katur Mas, Linggang Surabaya. Sebentar, di belakang masih berapa Mas? Oh masih 3 dari 8. Apa Bu? Nyuwun apa Bu? Nggih niki ada beberapa permintaan Mas Pendika. Permintaan ya. Heeh. Delok apa? Ada selendang biru, Selendang wewayangan, biru, wayangan. nganggur. Anggur. Yang Nganggur mana apa dulu? anggur? Nganggur. Tak ngono. Derek. Derek Mas, Apa, Mas? dulu? Ya dikasih pewayangan dulu ya Mas. Boleh. Oh, Di Pak Sura njaluk AA. pokoknya jare. Mas. Nganggo AA jare. Waduh lah kuwi. Pokoknya Mas Reza aja nganti nganggur kok to. Oke. Harus pokoknya. Ya, semoga toh. Ji ayo Mas. Masih bersama Kudo Penangsang. Ada pewayangan. Asik sal. Pendika. Wayangan kang redo tak ilang saka pikiranku.
sok lale. Ayo Mbak Sita. tansah kelingan esemu lan obat saka ing Sikat Mbak Sita. Lamunan. Iki terus, Pak. Lamunan Lestari Bisa lho. akeh, Mas. Tasnya katan iku? Asih. Oh asih. Iya. Sak jebole telake. Sa album ini, Mas. Sak jebole telake. Iya. Ada Iya, lamunan dikasih, Bu. Lestari juga Mana? belum ya, Mas Lestari ya? boleh. Heeh. Lestari, Mas. Ayo. Seko Udah ya, sek aku ngoson, Mas. Mengko ndak dipateni minggu, Mas. Boleh. Nembel-embeli ra, Mas? Gak. Kok ora ngono dadi wong ki sing ikhlas ngono lho, Pak. Iya, oh, ya kene kan ditangkap to ya, makane. Tapi ya wangune. Kene sungguh-sungguh Ayo, ya. Mas. Mas Revan mbok guyu to. Dek iki ngantuk, Kak. Kerja keras sebagai Kamu tuh. Yo, semoga Cah. Ora aku ndak nesu. Ayo, Mas. Dasar ulane gagari. Wong bagus setya remak sonolo sasana yore kartiko kadya puspita ing indra hanjang kepitresno ayo mas Rasa tresno kang sejati mangya lestari kang hidup tembang suci yang sami sajroning selvi cahya madani saratre kadya kebahagiaan. Mikir
mriko kadya puspita ing netra hanjang kepitresna Sekop heuy Hidup lambang suci yang sami sajroning sepi sayangmu adangi sak ratri kedyo kembange ati angan-angan kula lono tawang miteri tanpa wakanan lomaku nembus marang kebahagiaan banget manis sinawang rasa tresno kang sejati manggiyong lestari hidup tambah suci sami sajroning sepi sayangmu padane saratre kadya kebahagiaati angan-angan kula lono tawang miteri tanpa wakanan nembus marang kebahagiaan banget manis sinawang ora apa Mas dibatin Yo. ae pripun Mas Tarik saya. ditarik dulu Yo, yuk 3, 2, 1 Budo penangsang Yo kelasane Oh digelar toh Iya yang mana ya panas mangsa ketika was Ada Mas Satria sing tak rasa tiwas aku teko bak tinggal lunga tikane antimu ninggalake aku kebangetan awakmu garing sing tarasake ngelah tanpa banyu janji mlaku-mlaku mbok tinggal mlayu repot tangi aku kok ya awakmu tulung enten ono waktu Paribasan peksi mabur dhuwur eleng bali aku mbok apuse santenane ya aku ngerti
Yuk, oh, ayo. Iya, nada. Ayo yuk. Bali waras. Masa cik monitor. Oh. Iya, Iyo. Ayo. Ayo.
iso. Iya. Hai. Bablas yo. Bali waras, Bali waras, Bali waras. Nada. Yuk, yuk, yuk. Ayo Mbak Sen. Iya Mas Siti. Tresno wate digawe woyo Tresno wate digawe woyo woyo ngalih kuning sekar kemuning Kuning-kuning sekar kemuning Sakar Satrio ing Madukara dalam gunung gawe sawah iya yo senang oh iya aneh mas yo iya Mas Haji tungguin Mas Haji.